tanah endah gumalaring taman sari Kong. Ya. Ah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk. Dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. Bergoyang.
ngono mbek Mas kendang. Di apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ah, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. mergo wis kadung dek niki wis kadung macak cantik kok ya. Wis kadung ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Ndongare ngelem ya. Ora, aku nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Wale pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng loh, seneng loh. Ayo, lanjut yo. Haha, yo. Pesek guyu. Lungguh ning apa serapasiran sambur semburan keredomian ambe mangan selonceran lanang wadon uber-uberan. Gending tangan rengok pinggiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik samayanan maghrib janji urip bareng sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangi sir-siran nembe kendangan gending asli Banyuwangi. Oke. Pun iki. Sampun. Oke, Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lah iki sing ngancani mau undangan Anjir, sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, kok nyeret begitu. nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, tunduk. Pak Col Pak Heri gundul. Ya, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Anjir, niki wau kiambaan napa kalih nyunyai? beserta mantan pacar. Mantan pacar. Oh, berarti istri. Siap. Anjir, kok mboten diajak minggah, Pak? Mengke cemburu, Bu. Ibu oh ya ampun cantike. Pak Heri mboten napa-napa nggih teng mriki nggih? Oh nggih, ampun cemburu nggih. Anggap kula anake mawon nggih. Wah. Dipinjam 1 hari. Dipinjam 1 hari. Mboten kula mboten minjam jenengan. Nggih, niki pripun Mas? Oh nggih karep putune. Monggo katuran paring dawuh Pak, sepatah dua patah kata Nggih. komentar pada malam hari ini kados pundi katuran paring dawuh. Apa? Oh nggih,
angsal. Mau ngajak Mas Yogi kalih sinten, Pak? Saya mohon sekretaris saya, Kakak Yogi, mendampingi saya. Mas Yogi iki ora gelem panggah dipaksa. Ayo Mas Yogi. Yang kedua, tetap munggah. sahabat saya, Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto, monggo mendampingi. Iki rada ndredeg lek engko dhewe ngene. Kakak Yogi dan Kakak Anto. Monggo, Pak. Heeh. Monggo. Monggo kula aturi. Monggo Pak, ayo duduk. Monggo Kak Yogi, Kak Anto. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Punika yang perintah Ketua Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri. Bu Dewan, Mbak Ratna Wulandari nggih. Monggo katuran minggah wonten pepanggungan. Ayo. Berikutnya Ketua Fraksi saya, Nggih, sinten Pak? Kakak Ratna. Kakak Ratna monggo kula nggih. aturi. Kak Ratna Wulandari nggih. Ben penuh panggungnya. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Leres niku, Pak. Biat. Kak Ratna, monggo. Monggo, Bu. Kak Ratna, monggo Pak. Saben komplit. Komplit. Ampun. Mas Dalang. Alhamdulillah. Jadi gantian yang ngasih ular-ular Mas Dalang. Oh nggih no. Tadi Leres saat niku. pembukaan saya di depan sudah ngasih ular-ular. Betul. Ngasih sambutan. Giliran yang kedua ini Mas Yogi. sekretaris saya Kakak Yogi untuk menyampaikan ular-ularnya. Monggo. Ular-ular. Ular piton-piton. Bismillahirrahmanirrahim. Nyun sewu, Kakak Ketua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini yang saya hormati Kakak Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Heri Widianto. Dan yang saya hormati dari Kakak Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk, Kakak Ratna Wulandari. Dan yang saya hormati sahabat Partai Nasdem dari Kabupaten Kediri, fraksi Partai Nasdem di DPRD Kabupaten Kediri, Kakak Anto. Dan tidak lupa yang saya hormati dari kakak-kakak DPW Partai Nasdem Jawa Timur yang hadir pada malam hari ini. Dan tidak lupa yang saya hormati kepada semua tamu undangan dan tokoh-tokoh warga masyarakat yang hadir untuk acara HUT Partai Nasdem ke-11. Dan tidak lupa Mas Dalang, saya ucapkan terima kasih bersama kru Panja telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk. Semoga Partai Nasdem ke depan khususnya di tahun 2024 ini sebuah wujud bentuk kebersamaan kita, bentuk kepedulian kita, bagaimana kita 2024 siap untuk menjadi pemenang di Kabupaten Nganjuk. Dan tidak lupa lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, yaitu struktur DPD Partai Nasdem di Kabupaten Nganjuk telah mensukseskan acara HUT Partai Nasdem dengan menggelar pagelaran wayang kulit yang diselenggarakan pada malam hari ini. Dan
juga terima kasih atas semua partisipasi terhadap bacalek-bacalek Partai Nasdem yang juga ikut serta bagaimana acara ini HUT Partai Nasdem terselenggara dengan sukses. Jadi kita mewakili dari DPD Partai Nasdem mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua pihak, kepada pihak-pihak keamanan juga saya ucapkan terima kasih. Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mas Dalang, Nggih. kalau kakak kita satu senior kita ini kakak Antok dari Kediri, Oh nggih. ya paling enggak nyuwun pejangan-pejanganipun. Oh nggih leres Pak. Nggih. Nggih. Monggo, Pituturipun nggih. Wah, senior menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Yang saya hormati Kak Heri, kolega saya, teman saya ini, guru saya juga. Ngoten nggih. Perwakilan dari DPW Jawa Timur, teman-teman fraksi dari DPRD Kabupaten Nganjuk, tidak lupa semua tamu undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu yang saya hormati. Saya sama dengan penjenengan punya malam ini adalah tamu undangan. Mestinya saya duduknya di sana menikmati penjenengan. Tapi kok saya di dapur di depan ini. Tapi tidak apa-apa. Pertama saya mengucapkan selamat Pak Heri, atas kepemimpinan Pak Heri untuk DPD Nganjuk. Mudah-mudahan saya yakin dengan kolega saya ini, insya Allah Nganjuk nanti minimal nanti bisa mendapatkan 10 kursi Pak ya. Amin. Ya, mudah-mudahan. Saya yakin apalagi ditunjang dengan Mas Yogi, Mbak Ratna, sahabat saya ini ya. Mudah-mudahan Nganjuk harapan saya sukses, juga nanti tentu Kediri juga akan mengikuti sukses ya. Amin. Intinya saya malam ini sebagai tamu mengapresiasi ini bukti nyata bahwa Nasdem juga mewuri-wuri budaya ya. Jadi malam hari ini digelar wayang kulit ini luar biasa, malah Kediri belum ini, insya Allah nanti menyusul. Tadi Pak Heri bisi nanti Kediri gelar Pak Antok, nanti anggarannya juga dari saya gitu, luar biasa ini. Mungkin itu saja ya dari saya, nanti kalau lama-lama nanti seperti kayak lomba pidato dan lain. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh Pak, Mugi-mugi Dek Wau Kediri menyampaikan wayangan, mugi-mugi dalange sami. Amin, amin, amin. Amin, amin. Dalang Amin. Nasdem niki. Oke, dalang Nasdem. Oke. Si muda ganteng di sana. Wah, cocok. Terus Mas Dalang, Nggih, pripun ini kados pundi? disuruh apa lagi kita ini? Lho, Kak Anu, Kak sinten? Kak Ratna. Kak Ratna. Mboten menyampaikan. Kak Ratna. Pengen ngerti suarane Iya. Mas Dalang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah diberikan waktu malam ini. Ini untuk mukadimahnya saya ngikut kakak Yogi sama kakak Antok saja. Karena kalau sama senior ini kalau nggak ngikut nanti takut kualat. Pada malam hari ini terima kasih karena atas kepemimpinan ketua saya kita bisa mengadakan kegiatan HUT Partai Nasdem yang ke-11 dengan meriah pada malam hari ini. Saya hanya ingin mengucapkan untuk Partai Nasdem selamat ulang tahun yang ke-11. Insya Allah 2024 menang. Amin. Ya. Amin. Gonge Mas Dalang jan mantep. Makasih. Nggih, makasih Nggih, Kak Ratna. terima kasih. Hanya sepatah dua patah kata saya rasa sudah cukup karena ini nanti kasihan kakak nikahnya. Karena saya yakin panjenengan semua yang ada di sini masih ingin mendengarkan suara sama ini
kecantikannya kakak Niken ini. Saya sendiri juga kagum dari tadi soalnya. Mohon Sama. makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo niki wonten pamundutan lagu napa badhe nembang piyambak napa suareng-sareng. Monggo. Kakak Anto ini jago ini. Wah, nggih Kakak Antok. Kula manut dirijeni ketua. Oh nggih. Kula tak backing vokal. Nggih, kados pundi Kakak Antok? Ngene kok Kakak Akbar bertanya. Nggih. Kados pundi menapa? Mun panyuwunan lagu napa Nggih. badhe nembang, napa Ya. request? Nggih, napa beksa mawon? Napa dangdut? Nggih, wonten monggo niki dangdute. sakersa niki. Nggih. Nggih. Boleh. Aja dibanding-bandingno. Oke, aja dibanding-bandingke ya. Nggih. Ketua request ojo dibanding-bandingke. Oke. Sip. Ya. Mangga Mas Tris, yuk joget bareng-bareng ning kene ben gumyak. Dik Niken ikut ya. Joget bareng, oke. Mangga. Yuk, mangga. Ayo. Oh, siap. Yuk. Asta Brata.
Sekali lagi. Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung nimbali marang aku leren sawetara ya nduk ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya, kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Ya. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono. Ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa. Ngene ya nok piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono. 11 tahun. Partai Nasdem. Luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Dijumlah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi 1, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah ngono mak. Ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh. Bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke-11 tahun, acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah,
sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya, sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono. Dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Sebab semakin kesini yaitu wayang tak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem, dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Ya nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan khususnya wayang kulit. Oh ngono ya Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok nok, 3 perkara. Telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Oh ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Oh ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh, ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah ya, mula ki dijumbuhke. Lah ya disumbutke, nanggap wayang, gelar kelir, gantung gong, dalange ya isih nom. Oh, ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh, ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, iya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya.
Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono. Kanggo sapa wae? Kanggo ya kuwi sing baku, kang angka 1. Ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah luar biasa. Disumbutke disumbutke. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya mau wis diadani. Luar biasa. Lah hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya, lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya Nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya. Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore, harapannya muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya robbal alamin. Ya dilaras pelok digeriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti-anti wus
Muga-muga tansah tentrem, hatiku dadi tentrem. Sekali lagi Mas Bambang. Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan heeh mengko kareben dijlentrehke heeh karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara oh ngono heeh mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Ya mengko kareben munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Luar biasa. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, fraksi Nasdem. Oh ngono. Kepareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi iki akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe heeh ya karo tambah dulur iya iki aku di-chatting karo sapa karo Mas Agus Dalbo iki kanca-kanca pengerawit arep itu hadiah iki mengko pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki. Entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya. Ya luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu iki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri ayo. Diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti-sepoti ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng ayo ben saya regeng yuk monggo Dik ya.
Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nah, nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana Alhamdulillah. dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok niki. ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Boten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok Semangat, ketoke kok. radi-radi sakit ngono? Boten Oh, sakit. mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warung Jayeng. Heeh. Nggih, teng Warung Jayeng dalam rangka acara Partai Nasdem Nasdem. yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, Mm. niki 11 tahun niku artinya Apa, Neng? kawelasan. Wow, Sewelas ki artine? kawelasan. Oh. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Heeh. Alhamdulillah seneng banget oh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki Iki- sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Nah, acarane dasare ya wiwit tahun winginane Nggih. dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, Tahun nggih. lalu adanya pandemi Covid-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Nggih. Dulu kan jenengan nggih Oh, ikut jeng, andil jeng, derek. memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Nggih. Nah, Terus? sakniki keadaan pun normal digelar Nggih. secara langsung. Oh, nggih, riyen nggih kula nate niki ndangdutan. Oh, nggih. Teng mriki nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih acarane kalih- Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh, nggih kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke Ya. panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara Oh, nggih. mosok pun lali. Mm-mm. Oh, nggih siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Mm. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Sing Mm-mm. kathah ya Mas sing berkacamata. Mas. Isi timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Ah. Oh, nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Nah, biru. luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh ngaten nggih. Manut monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mama